Lek, wah, Lek, kok ngendi cok bajingan. Alah kok kono adoh. Kok Aku ndek kabar apik. bareng Aku ndek gawean. gawean apa? Kowe selo apa ora? Nganggur apa ora iki? Lah perang-perang dino ora kerja. Apa? Lah, tak tenan kok. Irungku iki peka. Nek bangsane wong-wong nganggur, wong cengoh kaya kowe iki. Bajingan malah ngejak padu. Ojo nesu sik. Sabar, ojo nesu sik. Wong kene lagi ra gegaplekan karo ora nesu. Iki lho, Lek. Nah, iki. Alah. Lho piye ta? Tet Matane ijo nek ira duit. Oh, sik, sabar sik. duit. Sabar. Iki ning kene. Ngene lho, Lek. Duit iki opah dinggo kowe nyambut gawe. Nek kaya Nah, apa? iki. Iki aku seneng ae ngene iki. Iki aku duwe misi gawean. Wis gawean apa? Kesuwen. Oke, mbok tulung deh, gugah obat tidur kae. Aku nek gugah dhewe semlangane kemanjon.